Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerja itu termasuk napa? Ibadah. Tapi piye wae surohe kerja iku surah kedonya. Sebab itu enggak bisa ibadah sing bentuke kerja iku koyok nandingi keheningan malam menyangkut carane tumak ninai ati eling Allah Subhanahu wa taala. Misalnya koyok kula jenengan kerja dagang. Ini pun kula terangaken kenapa Rasulullah kan qiyamul lail. Ko innalaka finnahari sabhan tawila. Karena ketika siang, nggih. Niki perlu diperhatikan tentang kiai-kiai ini. Ketika siang itu orang banyak kegiatan. Sabhan apa? Tawila. Sabhan itu kegiatan. Misalnya sing dagang nggih dagang, sing tani nggih tani, sing mulang nggih mulang. Tapi apapun kerja itu termasuk ibadah, nggih. Kerja itu termasuk napa? Ibadah. Tapi piye wae surohe kerja iku surah kedonya. Sebab itu enggak bisa ibadah sing bentuke kerja iku koyok nandingi keheningan malam menyangkut carane tumak ninai ati eling Allah Subhanahu wa taala. Misale koyok kula jenengan kerja dagang, iki cara Islam nggih ibadah. Tapi satu ibadah sing piye wae iku ndadekno panas. Kali transaksi rugi nggih ngeluh. Kowe golek bathik akeh-akeh jenenge kemrungsung. Rugi yo ngeluh. Intine itu sesuatu sing mboten mahdhuf, mboten murni. Benten mbek qiyamul lail. Sampean milih wiridan alhamdulillah nggih para pangeran. Mergo suasanane syukur. Sampean milih wiridan astagfirullah nggih eling pangeran tenanan. Mergo suasanane eling dosa. Sampean milih wiridan la ilaha illallah nggih ibadah. Mergo milih suasana tauhid. Lah wiridan bengi niki sing disebut pangeran innana syi'atal laili ya asyaddu wat'aw wa aqwamun apa? Kila. Piye wae wektu bengi ini wektu sing paling pas gue eling Allah secara murni. Secara tulus. Ini wau kula bolak-balik matur, pilihan wiridan niku zaman Nabi itu macam-macam. Orang yang karakternya syukur kan milih alhamdulillah. Sing karakternya merasa dosa, merasa salah kan milih napa istighfar. Sing karakternya tauhid nggih milih la ilaha illallah. Karena orang tentu wis kegawa karakternya masing-masing. Sebab itu wiridan itu biasanya kalian kiai-kiai riyen zaman Basim Asari nganti saniki mun dipilihno sing jamek. Ini ku terus dibentuk tahlil. Tapi tahlil saat ini pun kalah mbek hukum adat. Nah ini bolak-balik ulama matur hukum adat itu menjerumuskan. Nggih to biasa. Kita mulai cilik nganti tuwek. Ciri utama wong saleh iku qiyamul lail. Ngene iku 2:30 napa jam 3. Mergo ngendikane pangeran wa bil asharihum yastaghfirun. Nah istighfar ning wektu sahur. Tapi tahu-tahu ana hukum adat istighosah kubro. Kerene nak ning lapangan. Kerene nak pangdam teko bupati teko. Lha iki ape takorup apa keren-kerenan. Ukuran sukses nak bupatine teko, gubernure teko. Ya memang ndak jelek, tapi ya luwe apik dibanding ketoprak ngono ae. Tapi kan artinya bandingannya minimal sekali. Mergo aturan dasar istighfar tawabil ashari hum yastaghfirun. Neng waktu sahur mereka melakukan istighfar. Quran nyifati tiyang sae nggih ngoten tatajafa junubuhum adil madji yad'una rabbahum khaufau wa tama'an. Tatajafa dadi benggang apa junubuhum lambunge wong akeh anil madji saking gon turu. Jadi nak dalu tangi mergo kepengin yad'una rabbahum khaufau wa tama'an. Allah nifati tiyang sae nggih ngoten walladzina yabituna li rabbihim sujadaw bagian. Yabitun nginep bermalam. Orang yang setiap bermalamnya melakukan sujud. Tapi kemudian ada hukum adat. Memang baik, hukum adat itu baik. Misalnya tahlil bar maghrib, tahlil bal isya. Tapi kemudian ada yang terus ekstrim. Ini misalnya istighosah kubro running lapangan Kodam Jaya, ning lapangan Bojonegoro. Kerene meneh nak bupati teko apa meneh presiden apa? Teko. Lah kan terus ra jelas. Unsur takorupe ra nak apike apik, tapi unsur takorupe ra jelas.
Ora jelasin nek ditakoki, "Wah iki hebat istighosah presiden teko. Kira-kira presiden ra teko apa jumlahe sakmono?" Kira-kira daya tarike kepen istighfar nangis apa mergo engko ana presiden teko apa bupati teko? Engko nek ora sedo teko nang gremeng. Ini masalah-masalah sing memang baik, artinya dibanding nekano inul ya apik wiridan. Tapi wiridan adat ngene iki aja menggantikan asal usul wiridan sing anut aturane Rasulullah. Ngene iku nek wektu sahur. Misalnya jenengan tahlilan bar maghrib, mun tahlilan bar isya, iku aja sampai ngurangi jatah wiridan tengah malam. Karena itu wiridan sing asli sunnatun muttaba. Wiridan sing ana sanate, ana silsilah. Liyane iku gawean hukum adat. Kaya bar maghrib, mergo wong bar kerja, perhitungane rak perhitungan ngoten. Kena apa istighosah tahlilan bar maghrib, mergo nek awan akeh wong kerja. Sing dadi asli hukum wiridan niku tetep innana syiatal laili iya asad duat au aqwamun apa gila. Niku tengah malam iku satu wiridan sing dianggep luweh marakna ning Allah Subhanahu wa taala. Niku walladzina yabituna li rabbihim sujadau wa qiyamah. Wong-wong sing bermalam-malam melakukan sujud lan melakukan qiyamul lail. Sebab niku sampean nak teng Arab Saudi, teng negara-negara sing tesih percaya niku, jenenge tarawih niku dimulai jam 10, jam 11. Nggih kathah tarawih sing ngenteni wektu sahur. Karena awal daripada hadis tarawih secara umum mangko Ramadan imanan apa? Wahtisabun. Jadi tetap mengacu pada hukum qiyamul lail. Saniki mboten, sing paling populer, sing paling cepat. Ini pun repot. Ini wow, akhirnya ibadah setengah hati. Di satu sisi kita dewa-dewaan tumak nina, sholat sing ditompo, sing rukuke tumak nina, sing sujude tumak nina. Di sisi yang lain tarawih paling laris itu sing paling cepat. Itu masalah-masalah sing kita kudu mencermati secara sunnatur rasul. Akhirnya kita mau keduman apike dibanding gak tarawih. Itu kan keduman paling minimal. Keduman paling apa? Minimal. Nah, akhirnya berhubung keduman paling minimal kita tuh sama mangken iku. Istighosah kubro ngenteni ning lapangan besar, ngenteni ngundang kodam, bupati, gubernur. Itu masalah-masalah memang ndak jelek, tapi ora aturan. Maksudnya aturan awal-awale wiridan ora nggo ngene iku. Wiridan itu mahallul munajat wa mahallul musofat. Jadi satu munajat itu kiai kuno nak maknani napa bebisian. Munajat artinya napa bebisian itu sesuatu yang sangat privat, sangat pribadi. Sebab itu sholat tahajud takokno Mbah Sakur takokno iki sholat tahajud sunat jamaah betul. Kabeh ulama darani sholat tahajud ora sunat jamaah. Mergo awale wis sholat sing diplot nggo bebisian mbek pengen. Cukup-cukup ana silsilah wiridan kudu bareng-bareng pancen cara silsilah sanad ya janggal. Bebisian kok rame napa? Ana salat tahajud ora ono hadise kon salat jamaah. Mergo awale diarani munajat. Jadi jenengan kudu ngertos dadi meskipun bar wiridan ning lapangan, bar tahlilan ning tangga, itu memang kita lakukan baik, tapi baik yang jangan menggantikan fungsi wiridan sing sunnatun muttabaah yaiku ning tengah malam. Mergo sing tengah malam iki sing ana sanate. Qumil laila napa illa qalila niswahu awingkus minhu qalil. Ana jenengan tang sanate napa Gus niku kabeh teng hadis sahih al ahaditsus sittah. Hadis sahih 6 nerangno sepakat lafate kembar iku yanzilu rabbuna kullalailatin idza baqiya sulusul lail. Nggih kabeh hadis 6 niku nerangno Allah iku turun idza bagian apa sulusul. Allah iku turun ning bumi ning langit dunya nak sepertiga malam masih. Rata-rata ulama Indonesia nafsiri ya setengah 3 sampai jam 3 jam setengah sekarang. Ora ono ning gone hadis Allah turun awan-awan, Allah turun bar maghrib bar isya iku tetep istilahnya idza bagian apa sulusul.
Paham ya? Lha iku wiridane organisasi, kowe iku kiai kok anut organisasi. Wiridan ning lapangan, wiridane wong organisasi. Misalnya Ansor nganakno wiridan bersama ngundang bupati, wayahe pilkada kepen istighosaan narik simpatik ngundang kiai-kiai haris. Iku ora wiridan acara. Kowe ora usah melok meh. Ya diundang Gus ra teko ya teko ya teko, tapi kan aja mbok menikmati ya biasa ora. Wiridan itu satu bentuk ketertarikan sama Tuhan, satu sauk, cara tasawuf jenis sauk ning Allah. Kowe kangen Allah terus wiri, jadi tidak dikoordinasi oleh pihak manapun. Itu jenis tata jafa junubum anil madoji mergo yad'una rabbahum khaufan, yang menjadikan kita ingin tangi bengi mergo kepengin yad'una rabbahum khaufan atau mergo kepengin nangis-nangis ning pangeran, mergo kangen pangeran. Wa toma'a artinya apa kangen pangeran. Anak wiridan terorganisasi kan ora unsur kangen. Jadi main top down songko ketua NU Bojonegoro instruksi sampai ke ranting dalam rangka di wiridan dalam rangka takorup cangkeme, wiridan dalam rangka buyute, wiridan dalam rangka takorup, wiridan dalam rangka apa itu? Pilkada. Mulane mari laknat dosa. Tenang, soal wiridan dalam rangka takor. Jajal tapi ke undangan ngono payu ta ora kira-kira. Ayo wiridan dalam rangka takorup ilau payu ta ora? Ora payu. Wah wis melencenge kadoan. Wong ibadah kok gak dalam rangka napa? Takor. Tobat ya tobat. Ngoten niku tobat. Aku lah balik itu dah, mboten ate dugi. Nak takoki apa elek Gus ora elek, tapi apike mbok bandingane timbang ketoprak ya apik iku. Nah eleke ya ora wiridan kok tapi apike apik ning ndi? Wiridan kok dalam rangka. Wiridan ora ono dalam napa? Rangka. Wiridan ya dalam rangka takarrub napa? Ilallah. Mareni, urip-urip ngene mareni. Inna rabbaka sak temene pangeran sira Muhammad iku ya alamu iku pirsa sapa rabbaka. Annaka sak temene sira Muhammad iku takumu iku nglakoni qiyam sira Muhammad. Kowe nglakoni qiyam adna sing luwih sithik. Akal tegese luwih sithik min sulusai laili ketimbang 2/3 malam. Wa nisfahu lan separone lail. Wa sulusahu lan sepertigane lail. Nah, iki pangeran iki nyalahno, "Mat, kowe tak kon qiyamul lail jebule orang nganti 2/3." Padahal 2/3 ora berarti nak bengi mbok gawe 12 2/3 meh pinten? 8 nggih. 2/3 12 pinten? 8 to? Pinten? 2/3 kok 8 to. Nah, iku Kanjeng Nabi iku ora nganti 8 jam cek disalah. Mat, kowe tak kon qiyamul lail kok jebule ora nganti 2/3 malam. Nah, sampean paling setengah 4 tangi wis mbek ngenteni subuh, berarti malah mau pirang persen. Niku wis empet-empetan. Ngene nak umat utang lagi akeh jatuh tempo. Ngenteni kasus. Ora krana yad'una rabbahum khaufau wa kangen pangeran ngenteni kasus. Perkara utang akeh dikarepake mbek pangeran lagi menungso wis kacau tok. Mulai kula mboten ate, kula nganti sakniki mboten ate ndonga nggih biasa mawon. Ya ora ben dadi kiai, ora kepengin swarga, ora kepengin napa-napa, mergo tak angen-angen kok marang pangeran kok butuh kasus. Butuh masalah, butuh karep. Iki cara wong tasawuf masalah betul. Ya pancen masalah, ora diangen-angen masalah. Isu mulane cara wong tasawuf nak bayangno pangeran gawe swarga, pangeran gawe neraka. Wong tasawuf ora tau buak kata pangeran. Jadi cara tiyang sing hakikat muni swarga neraka tok dosa. Kudu muni Allah gawe swarga. Allah gawe neraka. Pentingnya apa? Umpama Allah ora gawe neraka mbek swarga apa terus Allah gagal dadi Allah. Jika ora perlu mbok sembah. Umpama lho Allah dhisik-dhisik gak gawe swarga neraka, tetep wajib disembah apa dibeno wae.
Ya tetap wajib disembah. Allah tetap Allah. Allah. Lha niki penting kula terangaken. Kula niku ahlul Quran, ngerti betul uslupe Quran. Quran itu sering cerita sesuatu yang sangat natural, sangat alami, sangat tabii cara bahasa Arab. Iku kelebihane mau sitok, mergo nyebut Allah. Misalnya contoh ngeten. Wa huwallazi ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Allah iku zat sing uripno kowe. Allah zat sing mateni kowe. Terus Allah iku zat sing uripno kowe men. Sing bedakno ambek ilmu sosial, ilmu IPA atau ilmu liyane, mau kata Allah tok, liyane iku gak. Misalnya sampean bahasakan begini, manusia itu hidup, kemudian mati. Lah cah bayi ora roh, nak manusia baru urip mati. Sing bedakno Islam mbek ora. Ngene iku nak cara wong iman diunsurno Allah, uripem sing gawe Allah, mati sing gawe. Tapi ketika Allah mbok buang, wis koyo bahasane wong sekuler, wong barat, wong-wong sing ora kenal Allah. Ada kehidupan, kemudian ada kematian. Mulane saiki dilatih jogeman muni swarga tok. Allah iku gawe swarga. Allah gawe. Terus ketok, ora penting swarga, kan terus penting sing gawe to. Lho sampe tak critani, lho Quran itu sering ngendikan barang sing super sederhana, super awam, sing bedakno kata Allah tok. Misale Allahul ladzi khalaqakum min dhafin, summa ja'ala min ba'di dhafin quwwatan, summa ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa syaibah. Allah iku zat sing gawe kowe mulai cilik. Nak cilik engko rada tuwa kuat, iku umur-umur produktif. Kok sak kula umur kuat. Bar kuat engko lemah men. Nek cilik lemah. Mangane diasupi angele ra karuan. Rondo ABG Pedigasan. Puncake Pedigasan nomor 36 bariku rentah meneh tuwek pikun. Lha iku umpama ora nyebut Allah apa hebate ilmune Quran. Manusia itu kecil. Kemudian setelah kecil menjadi remaja. Setelah remaja menjadi tua. Setelah tua menjadi lemah. Dofa wasai. Itu kan hukum alam biasa, semua orang ngalami itu. Quran kok cerita itu kan sangat rendahan kan. Lah sing bedakno apa iku nyebut kata Allah. Allahul ladzi Allah. Allah sing dadekno kowe cilik. Allah sing dadekno kowe bar cilik rada gedhe. Allah sing dadekno kowe bar gedhe tuwek. Mulane disebut terus Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'ala. Ya domire nek Allah meneh summa ja'ala, mongko nuli gawe sapa? Allah. Mergo tanpa nyebut Allah, berarti wis padha wae ilmune Quran mbek ilmu alam. Yaiku ana kecil, ana remaja, ana tuwa. Nah, berarti intine ya mau nyebut Allah tok. Sing iso bedakno Islam mbek ra Islam nyebut Allah tok. Nah iki penting. Nah saiki wong Islam iku wis mulai katut ilmu-ilmu sosial iku. Misale ning donya ya biasa ning donya ana masalah. Jenenge urip ya ana musibah, ana nikmat. Jenenge urip ya ana problem. Itu kan bahasa umum biasa. Ilmu begitu tuh wong barat yo ngakoni, wong nasional yo ngakoni, wong komunis, wong sosialis yo ngakoni. Lah sing bedakno piye nek cara Quran? Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allazi rujuke ning sinten? Allah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu. Liyabluwakum rujuke ning pundi? Allah. Allah iku zat sing gawe urip mek mati. Lan Allah zat sing ngekeki ujian. Liyabluwakum ben ayyukum ahsanu amala. Terus Allah mirsani ndi sing lulus, ndi sing ora. Sing bedakno nyebut Allah tok niku. Nah iku sing dimaksud ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Sing bedakno Islam be ora, wong Islam nek nyebut kata Allah iku ayem. Misale kula ngenten iki, uripku ya krana Allah, sampeyan matiku ya krana. Lah nek cara ilmu sosialis utawa Kalmak utawa Marxisme kan ada kehidupan, kemudian ya ada kematian. Ada kenikmatan, ya kemudian ada penderitaan. Dinyebut Allah ora kudu pas wiridan, tapi satu mental, satu karakter akidah. Mulane kula nak GR sak sering-seringe mursid nyebut Allah ora sering wong Quran. Ya kono ngenteni nak wiridan. Kene iku ora roh apa wae roh Allah. Iku maksude ning ilmu hakikat
idza syahidtu kullasain syahidtu wa fihi. Aku delok apa wae mesti nyekseni Allah. Delok kematian, delok kehidupan, delok fenomena sosial sing tak sekseni ning kono ya Allah. Paham gitu nih. Jadi ben ngerti sampean. Jadi ilmu-ilmu umum sama Quran itu sering sama. Sing bedakno mergo di Quran iku diunsurno krana Allah. Ya mau nak cara Quran istilahnya kayak bahwa alladzi ahyakum tsumma yumitukum tsumma Allah yang menghidupkan kemudian mematikan kemudian Allah pula yang membangkitkan. Karena cara bahasa IPA itu sederhana, ada kehidupan tentu kemudian ada kematian. Itulah siklus alam. Itu sederhana kan? Ada hidup, ada kenikmatan, ada penderitaan. Itulah kehidupan. Nah, kowe saiki katut iku apa katut sing Quran niku terserah kowe. Katut PKI apa katut Islam niku. Jadi ketara, kula nu anggere ngaji Quran tak titeni lho. Ini kan lafaz ini kan sederhana. Mengke terus krasa. Krasane gini Bu di situ ana nyebut kata Allah. Iku terus akhirnya Quran dengan segala final ilmune ngendikan ciri utama wong apik ku nak apa-apa diunsurno Allah. Itu maksud ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Dengan ingat Allah iku ingat Allah artinya apa? Sesuatu diunsurkan faktor Allah. Tatmainnul qulub. Ati ku iso tenang. Jadi ilingi Allah tiang-tiang hakikat tuh orang ngenteni istighosah kubro. Ora usah ngenteni pastore kowan. Ya pancen eling Allah terus. Sampai wong-wong hakikat nak ngendikan aku ora tau delok perkara kecuali ning kono tak sekseni Allah. Maksudnya pancen karena setiap sesuatunya tentu tetap diunsurkan faktore Allah Subhanahu wa taala. Tapi sampai nak makome ra ngono aja melo-melo. Dadi siti jenar. Akhire wah dadi wujud gadolojo. Manunggaling kawula ing Gusti sok hakikat tapi tambah sesat. Nah, ibune pas-pasan sing pas-pasan ae sing biasa-biasa. Dadi artine melok sing umum-umum ae. Misale eling Allah yang ngenteni istighosah. Eling Allah suwi yang ngenteni ana sing ngundang torekoan. Tahlil suwi yang ngenteni ana sing transfer sing ngontrak. Mergo diundang tangga tahlil biasane nak ning omah wiridan la ilaha ping 3. Berhubung saiki diundang tahlilan ping 100. Mergo imame macane ping 100. Lah kita iku wiridane ngenteni dikontrak. Ngono sampeyan ki dihisab. Kowe nyebut aku ping 100 sing ngenteni ana sing ngundang tahlilan to. Wis ngono ngenteni ana sing ngontrak kepingine jek swarga. Aku udah kok endi ada pengiran. Sampeyan tahu wiridan nek ping 100 sama ana sing ngundang? Sering. Apa ngenteni ana sing ngundang? Ada sing ngundang. Ngono wae kok pas donga pencilaan mergo wae teh metu wayahe. Lan kula nu wanti pengajian ana mulai kula ngaji teng Bojonegoro sampai teng Medion teng kene Yogya. Saya datang langsung ngaji. Wah anggere aku teko sego pakanan gak sido ngaji. Kula trauma adat NU, kiyaine teko mangan, bar ngaji mangan meneh. Mbok tengahan ngaji ana teh. Terus gua manggakno monggo-monggo dujuk riyen. Sitok ngaji, sitok manggakno kon ngunjuk. Oh iso urip ngono dilakoni iki. Oh kula mboten, kula nganti kiamat tak lawan adat-adat. Wae sarah kula wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum Quran diwaca kudu dirungokno kudu men. Kula nu roh, kenapa saya pantangan mangan pas ngaji? Ibadah pantangannya mesti mangan, nak pas ibadah. Salat tuh mangan upas itu batal lho. Batal. Poso mangan upas itu batal lho. Artinya pas ibadah apa wong enu susah itu. Pas wiridan kok urusan mangan ya mangan, wiridan ya wirid. Sing jelas ngono lho. Malaikat ya pusing ya nilai wiridan apa pakanan. Sing jelas, mulane cara Quran jelas, salat ya salat, sekali mangan dihukumi batal. Senajan to nak pas mangan niat nggo kekuatan salat ditulis ibadah. Kowe mangan niate ben nggo kuat salat, ditulis ibadah be Allah. Tapi kenapa nak pas salate nek langsung dihukumi napa? Batal. Kok Quran profesional, pangeran profesional, salat ya salat, to salat kok pangan. Jadi kudu jelas. Misalnya sampean alasane Gus wong wonten ngaji nembe sing teko guru dimanggakno hormat tamu. Sesuai kaya ngurting. Misalnya salat kaya muni monggo batal ora salat.
Lho kula niku roh. Kenapa Rasulullah itu ketat begitu? Sak roro jenengan roh kula. Kula maca hadis nganti keselen. Sampai nak khutbah, rungokno kan. Muadzin nak muni ngene. Idza sa'idal khatibu alal mirbar fala tatakallam terus. Wa man takallam faqat bahkan idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yahtub faqat lagat. Lho iku ansit itu ana sehat to. Imam pas khutbah kok kowe ngandani kancam dhewe meneng ana khutbah iku tetep dihukumi elek to ora? Padahal omongan kanda iku tunggale ke pas ngaji ngene iki ana sing terlambat kemeni monggo. Apik to ora cara Jawa? Apik. Tapi kurang ajar cara Quran. Wong Quran diwaca kok kowe bedigasan. Gak iso kula kowe baku. Kula wis sering delok iki. Ngono iku ora umum. Umum cek ora umum. Butuhku bener, ora umum kok. Nek kowe buta umum nggih monggo, butuhku bener. Ya milih bener milih umum. Lho mbok kula takok, sampeyan milih bener ta milih umum? Sampeyan milih bener milih umum. Artinya saya punya banyak bukti dalil. Barang itu nak apik kok salah letak tetap salah. Wong karuan idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqat. Padahal ngandani iki kancam iku, meneng ana khutbah. Iku wae dihukumi omongan sing lako. Mulane terjadi anekdot wong apik salate batal kabeh. Ya mergo iku mau ana wong salat wong lima makmu imame sitok. Sing loro omong-omongan. Dari sing ngomong-omongan sitok mriki. Salat kok omong-omongan batal. Salat tuh meneng kaya aku. Sing muni ngono batal pisan to. Berarti saiki sing batal telu. Jare sing keempat mriki kene. Lho sak menaki omong kabeh semeneng aku tok. Batal ora sing muni ngono batal pisan to ora? Batal. Lah terus sing imam terakhir sik kanggo jurus adalah. Lah kowe ngomong pisan. Ya akhirnya wong lima batal kah? Padahal niate apik kabeh. Ya iku ngandani kancane sing lagi omong. NU ora roh, aturan niku ora roh. Jadi kulon bolak-balik, kula awalan ngaji itu mriki ana ngono sing karek iki dimanggakno. Cara ora tak amuk ya jek ngono. Lha sampeyan sing penggale, dadi Kanjeng Nabi nanamno sesuatu profesional wa ya ana khotib ya ngrungok. Kancam teko ya bueno. Bahkan sing saiki omongane ben. Berarti nek ana kancam sing lagi omongan ora oleh mbok kandhani sih meneng. Sing melok sing ngandani lho melok dihukumi lakot. Iku padha mbek wong salat ana sing ngomong-ngomongan terus kowe muni, "Hei aja omongan, lagi salat." Sing nasihati batal ta ora? Batal. Iku eling-eling. Dadi aturane pancen ngono. Aja korting meneh, senengane yo ngurting. Riyin-riyine ngeten lho, riyan zaman Nabi malah ra ngono. Riyen mulai kodi ya. Paling riyen Islam zaman Nabi itu. Padahal Nabi ngendikan idza aku sekali sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqat. Paham ya? Ora berat enteng malah enak to dikiye kaya kula ora pati ngentekno pakanan. Malah damai. Oh, lugu pakanan ruwet. Dadi niku napa? Ruwet. Wong saiki ora ono kiai kelaparan, malah enak to saiki ora usum to kiai melarat to. Ngono ku usum-usuman. Dhisik kiai melarat dianggap sufi. Saiki kiai melarat dianggap gak sukses zaman wis. Oh niku ora janjian niku ngoten sedanten. Dhisik kiai melarat dianggap sufi. Saiki dianggap ora sukses. Ora lara. Kowe niat-niat sufi tenan jebule dikomentari. Ora sukses. Ngono ku zaman ora janjian ya ngoten, ujug-ujug ngoten. Zaman nek wis wayahe tetep ngoten. Lawana kaya apa? Kalau riyen zaman Nabi nak dewa ana salat entek ngamek sampai Nabi ngendikan as-shalatu imaduddin. Nabi ku pinggire Mekah kaji muk pisan. Langsung haji wadak terus kabudut. Tapi ngerti saiki zaman wong seneng ae kaji. Salat ra penting. Bar kaji salat. Lalu kula termasuk kiai sukses tapi rong gelem kaji. Kula niku bolak-balik kan kaji wek tiyang.
Kulo ning dina ben kaji nggih kelar kulo karek tanda tangan kaji. Tapi kulo nyejar, aku wae kampanye salat. Nah sing kampanye melarat kan jare pancen padune iki melarat mesti wae kampanye anti kaji. Padune ra kelar kaji. Nah, kulo kan kelar kaji, tapi dereng kaji. Tapi jarak kulo. Jarake ora krana gedeng haji mboten mungkin wong Islam kok gedeng. Ya kulo sing kampanye salat. Ora ana ning Quran takrife Islam wa yuqimunal hajj ora ana wa yuqimunas salat. Pokoke nomor 1 so. Ngene kula anggere disowani tiyang badhe haji Gus kula badhe kasih tetep tak apa. Kula niku purun ndongakno jeneng kaji mabrur tapi salate kudu bener yen. Nak mboten nggih, ya pokoke kula rae kula salat. Lah nek jenengan tanglet haji sing carane mabrur sepundi tak jawab haji mabrur haji sing salate bener. Pokoke kula baku kampanye napa? Salat. Mereka nak diben-ben mari kurang ajar wong-wong malah sae nek dhewe kaji. Berkaji salate ra bener, wong pati bener salate wis kaji. Ujug-ujuge nuruti nafsu iku keren. Ibadah salat kan gak keren. Keren apa? Haji. Ibadah apa keren-kerenan. Memang haji itu wajib untuk yang mampu wajib. Tapi tentu yang harus kita benahi tetap sesuai urutan Islam. Syahadate bener. Syahadate bener maksudnya tauhidnya bener, terus sholatnya nggih bener, posone bener. Lagi nomor 5 itu haji. Lah haji dhewe digawe iku faktore ya krana salat. Ngriyen Ka'bah digawe Rabbana liyuqimus shalah. Sampeyan kaji ning Mekah ujug-ujuge kok ibadah paling afdol ya ora tawaf kok salat. Ibadah paling afdol tetap ning Mekah lah salat. Sampai Nabi ngendikan salat ning Masjid Haram padha karo 1000 salat ning kadza wa kadza. Sing dipuji Nabi ujung-ujunge salat. Kok ning kono ana salat arba'in ujung-ujunge sing dipuji nggih salat. Jadi kowe nganti ning Jawa sampai tok Mekah sing dipuji Rasulullah ujung-ujunge napa? Salat. Ya kita mang kaji. Kula lah kapan-kapan nggih kaji. Nek bar kampanye salat puas kaji kula. Tapi jelas ora faktor dhuwit. Wong kula jatah kula kaji ra tak kala. Kula mun kondo, Mbak. Aku ya kaji, saya setiap saat tak terus dielingno Kanjeng Nabi langsung kaji. Tapi aku tak kampanye salat sik. Nah, sampean ora nyerati dhuwit lha iku semari ra takor bukan iku. Kan ngenes ora ra kaji ora krana payah nek niku ora kaji payah niku mun. Salate ora bener kok ora kaji sempurna. Paham gitu. Jadi nomor 1 ku salat. Ketika Kanjeng Nabi diwajibno salat nisful lail, iku ayatane Kanjeng Nabi ndak kuat. Iku jenenge napa? Anna katakumu adna min sulusail lail. Saking 2/3 malam. Wa nisfahu lan separone sulusul lail. Wa sulusahu lan 1/3 lail. Lafat sulusahu bil jarri. Terus mugi-mugi niki barokah kula tutup ngangge Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.